Para rawuh kakung miya putri ingkang tansah dipun jangkeping adicara ingkang badhe lumampah samanggih nulinggih adicara panggih sesi Jawa pramila kaca-kaca musik saking Mas Remin CS saged gulung-gulung ten panggung rumiyin kula tak nglampahaken adicara ingkang badhe lumampah. Para rawuh kakung miya putri ingkang tansah dahat kinurmatan. Kayana gandha hambabar arum katiumping samirana mondo. Hanyarirani jengan karipun risang pinanganten putri saking panti busana ingkang kaapit saking Rama Dyah ingkang ibu. Lon-lonan anggenira lumampah hanya ketu wonten ing kursi pelaminan wonten ing pahargyan wekdal siang punika. Lampahipun risang pinanganten putri kapit Rama Dalah Ibu sinadya widodari ingkang mijik mlampah saking prikayangan kanton sumurat cahya pinanganten hanambai gandes luwes wibawa para panengkang badhe ngantopi pinanganten dipun kanthi Rama Dalah Ibu. Jur gumleger gumpiak raipun lampahipun risang pinanganten kakung tumuju wonten ing kursi pelaminan ingkang dipun apit Rama Dalah sang ibu. Lampahipun katon gagah prideksa wibawa anggenipun badhe hamanggehi ingkang garwa nulinggih risang pinanganten putri. Lampahipun risang pinanganten kekalih sampun hajaket sami hamagut tingal sami hanggertosipun badhe angkalampahi balangan gantal. Pinanganten kekalih sampun apagut tingal rasa jumbuh katresnanipun kekalihipun abadhe anglampahi wonten alipun gesang bebarengan. Wonten ing dicara balangan gantal pinanganten kekalih sami hambalang gantal. Gantal ingkang dipun barengaken ingkang Rakana ninggih pinganten putra ateges bilangan gantal gondang kasih wondene balangan ingkang dipun aturaken dening pinganten putri katuraken bonang butur. Pinanganten putri Hanjengku Hangasto astanipun risang pinanganten putri Hanjengku sumumbah awit rasa tresnanipun risang pinanganten kekalihipun badhe nglampahi wonten ing alam pun bebrayan ingkang agung ageng lan suci. Sasampunipun adicara balangan gantal ingkang sampun dipenteraken nulinggih adicara nyidak antigo. Risang pinanganten kalihipun Rupas Senilo
ai badhe hanglampahi wontenipun adicara Idak Antigo. Juru sumbogo saking Aulia Makeup sagah hambar tirisaken adicara Idak Antigo. Rasa kasih saking ketilahipun pinanganten sarimbit handhetahaken menawi prisang pinanganten kalih punika awujudaken rasa genging anggenipun badhe hanglampahi wontenipun alam bebrayan ingkang agung ageng lan suci. Antigo dipun idak pecah sanalika minangka pratandha saking risang pinanganten kangkung badhe mecah saking bulawentahipun ingkang rama dalah ingkang ibu. Risang pinanganten putri Hanjengku Hamijii samparanipun ingkang Raka garwa minangka pratandha bekti tulus anggenipun risang pinanganten putri badhe hangladeni menapa ingkang dados kekaripun risang pinanganten kakung. Risang pinanganten kakung hanyega ipun asta pirsang pinanganten putri Hanjengku salajengipun nggih menika adicara sinduran. Saking juru make up Aulia Makeup saged hambaritisaken adicara sinduran. Ingkang raka panjenenganipun Bapak Kusumanto saged wonten ing ngajengipun risang pinanganten kekalihipun hanya pengi pucuk ing sindur wondene ingkang ibu wonten wingipun nyuwun sewu ibuke saged wonten ing wingkingipun terwingkingipun ibuke nggih. Menawa latah adicara sinduran penanganten kekalih sinekeban sindur wonten ing ngadul nggih Kang Ibu monggo seradi majeng Bu kesane mboten kejongor monggo Pak Kusumanto saged mlampah alon-lonan anggenipun mocoki pinanganten kekalih hangarantos wonten ing kursi palaminan ya kursi pinastri. Pinanganten kekalih sami handhetek lampahipun hanglampahi wontenipun adicara sinduran. Sak sampunipun adicara sinduran dilajengaken adicara nggih dipun adelaken adicara bobot timang sampun fotografer sampun menika bapanipun Bapak Kusumanto saged pilenggah wonten ing kursi pelaminan Bapak Kusumanto saged pilenggah ngawontenaken adicara bobot timang saking pinanganten sarimbit saged pilenggahan monggo yang pengantin putri ada di sebelah kiri, pengantin putra ada di sebelah kanan. Para rawuh kakung Maya putri ingkang tansah dahat kinumatan sampun kawitan adicara bobot timang ingkang hamengku gati ingkang hamengku wariyos menawi saking panjenenganipun ingkang rama boten badhe mbedakaken antawisipun putra mantu kaliyan putra wayahipun direngkuh dados putra wayahipun piyambak dados boten bang cindhe bang ciladan antawisipun putra kekalihipun. Saksampunipun adicara bobot timang dipun lajengaken adicara tanem utawi tandur
saking ingkang rama saged nyepeng baunipun pinanganten kekalih saged nglegahaken wonten dampar pinastri utawi dampar pelaminan dipun lenggahaken bawa pinangka tanduring pinanganten kekalih wonten ing dampar pinastri hamengku gati menawi panjenengan ingkang rama menika badhe nandur ingkang putra dados putra ingkang migunani dumateng sesaminipun saking ingkang rama saking ingkang ibu saged pilenggahan wonten ing dampar ingkang sampun kawidasaken wonten ing wekdal siang punika rasa bombonge manah kalih keluarga menawi keluarga menika dados setunggal minangka keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Kuswanto dalah panjenengan Bapak Pursidi wonten ing wekdal punika. Para rawuh kakung miyabuti ingkang tansah dadi rumartan kalajengaken adicara salajengipun noninggih kacar pucung. Risang pinanganten putri saged hanampi menapa ingkang dipun aturaken saking risang pinanganten kakung minangka tandha pratandha menawi adicara kacar kucul menika kawispun saking kedeli petak kedeli cemeng tiyong receh ugi ketala petak kacar kucur dikucurahaken wonten ing minangka pratandha menawi pinanganten putra menika nyuntakaken menapa ingkang dipun hambunaken sedaya guna kaya ingkang diwangsulaken dening ingkang garwa proninggih panjenenganipun Raka Mas penganten putri. Sradi Mas Logi sinara sang pinanganten putri hanampi kate ing klasing manah menapa ingkang dipun aturaken dening risang pinanganten putra nunjuk ingkang Raka garwa. Saksampunipun adicara kacar kucur menika ingkang pinanganten putri Raka Mas Ayu saged ngaturaken dumateng ingkang ibu. Dipun paringaken sumbangan ibu. Kekalihipun pinanganten hangat wonten ing asanipun ingkang ibu. Ibu menika ingkang kula aturaken dumateng panjenengan minangka angsulipun saking ingkang Raka garwa. Muga ibu saged anggregakaken menapa ingkang dipun raten ingkang garwa nggih Ibu. Iya Nduk, sakloron bakal tak tumakani mugia apa ing duparing normalan Rama lan Ibu bisa dadi bondo donya kowe nglampahi ana ing babagan kawurgan ing bagan lumampas mangke ya Nduk. Inggih Ibu. Lampahipun risang pinanganten sarimbit wangsul wonten ing damparipun pinastri kalajengaken adicara dahar walimah nggih dahar kembul. Saking juru make up Aulia make up saged hambartesaken adicara dahar walimah utawi dahar kembul. Pinanganten kekalih samya dulang dinulang. Pinanganten kekalih samya ngaturaken adicara dahar walimah nggih dahar kembul. Ingkang sepindah ingkang Raka garwa ngaturaken dedaharan dumateng ingkang estri semanten ugi ingkang estri ngaturaken dedaharan dumateng ingkang garwa minangka pratandha mbat sinambatan antahipun kalih pinangantenipun anggenipun badhe anglampahi wonten alam bebrayan ingkang agung ageng lan suci. Sasampunipun adicara dahar walimah dahar kembul dipun lajengaken ngunjuk tirta wening. Saking juru make up Aulia make up saged dititesaken adicara tirta wening. Tirta ateges banyu wening agadus bening tanpa warna.
menika ateges manawi kepinanganten kekalihipun Hanjengku setulus badhe anglampahi wonten ing alamipun kalanggengan boten nenten sedya ingkang badhe rinengku wonten ing saklajeng-lajengipun ketingal sumingar bringah pinanganten kekalihipun anggenipun nindakaken ngunjuk tirta wengi sasampunipun adicara nunjuk tirta wengi dipun lajengaken adicara sungkeman sampun purna adicara dahar walimah dahar kembul ugi sampun paripurna adicara ngunjuk tirta wening salajengipun inggih menika adicara sungkeman ingkang raka garwa Hanjengku sungkem dumanteng ingkang ibu. Ingkang ibu saged astonipun saged wonten ing pundhakipun Ibu, nggih. Nah, ngoten. Duh. Ibu. Kula nyuwun donga restunipun Ibu. Sepindah malih nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun nggih Ibu awit kawula ingkang putra kathah salah lan dosanipun matur sembah nuwun Ibu awit Ibu ingkang sampun kula wentah kawula saking alit hingga dewasa menika ngapunten ingkang sak kathahipun awit ingkang putra dereng saged mulyakaken ingkang ibu namung saged samung ngripotaken ingkang sepuh ngapunten ingkang kathah ibu wonten ingkang dinten ingkang sae menika kalau nyuwun donga pangestunipun ingkang ibu iya nggih ora dadi boyo pangapa tak pangestoni wis dadi kewajibane ibu kula wentah kowe mung dongane ibu muga-muga wae nduk wong ayu kowe sakloron dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah nduk injih ibu matur sembah nuwun sepindhah malih nyuwun donga pangestunipun nggih ibu iya nduk wong ayu sasarebun jenengku sinembah sungkem dumateng ingkang ibu pengantin putri jenengku semembah dumanteng ingkang Rama nggih bajaripun Bapak Kusmanto duh Rama kula nyuwun donga pangestunipun nggih Rama pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun awit ingkang putra kathah kesalahan ingkang kula sengaja lan boten kawula ingkang putra nyuwun pangapunten iki nyuwun donga pangestunipun ingkang Rama kemawon uga ingkang badhe nglampahi wonten ing alam bebrayan menika nggih Rama iya nduk ora dadi ngopo pancen wis dadi kewajibane Rama kula wentah kowe tak pangestuni apa kang dadi karepmu muga kaleksanan ya nduk injih Rama sepindhah malih kawula ingkang putra nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun iki nyuwun donga pangestunipun sasampunipun ingkang putra jumengku sumembah sungkem dumateng ingkang Rama gilir gumanti sungkem saking pinanganten kakung dumateng ingkang ibu ugi ingkang Rama juru sumbaga juru make up saking aulia make up saged hambarat misaken adicara sungkeman saking keluarga ageng panjenengan Bapak Pursidi Saputra lon-lonan anggenira Mas istrine ya ditunggu no lah kok ntricik dhewe urung-urung kaya wis ditinggal no
Sinembah jenengku sungkem ingkang putra dumateng ingkang ibu. Duh, ibu, kawula ingkang putra nyuwun agunging samudra ingkang tanpa pepindhan. Nyuwun pangapunten nggih ibu. Lan ugi ingkang putra ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Awit sampun gula wentah kawula saking alit hingga dewasa menika. Kathah dosa lan salah kawula ingkang kula sumaja lan mboten. Kawula ingkang putra nyuwun pangapunten lan nyuwun donga pangestunipun nggih ibu. Iya le, ora dadi boyo pangapa, kabeh mau wis dadi kewajibane ingkang ibu. Mung pangestuku wae muga-muga anggonmu aping nglampahi balisma tansah pinayungan karahmatan Gusti ingkang ngrubeng dumadi ya Gusti Allah Ta'ala. Jenengku semembah penganten putra dumateng ing ibu gilir gumanti sumembah dumateng ingkang Rama. Duh Rama ingkang putra nyuwun pangestunipun nggih Rama. Anggen kula badhe nglampahi wonten alamipun bebrayan. Lan ugi kula ngamun ngapunten ingkang sak kata-kataipun awit ingkang putra tansah nyusahaken ingkang Rama. Ngantos wekdal menika ingkang putra dereng saged mulyakaken dumateng tiyang sepuh namung ngrepotaken kemawon dumateng sepuh pramila ingkang putra nyuwun pangapunten ing sak kata-kataipun nggih Rama. Ya le ora dadi boyo pangapa, kabeh mau wis dadi kewajibane ingkang Rama. Mula muga-muga wae Rama lan Ibu mbok ndedonga muga-muga kowe sakloron dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah tansah pinayungan ing Gusti ingkang murbeng dumadi. Amin ya rabbal alamin. Adicara sungkuman sampun lumampah kanthi pratitis kanthi prasaja. Lan ugi adicara ingkang lumampah mboten enten ingkang godhang setunggal lan setunggalipun. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan sukses selalu saking panjenenganipun Aulia Make Up. Ugi sedaya-sedaya ingkang nderekaken wontenipun adicara menika ugi wonten saking Queen Decoration. Terima kasih matur suwun. Absa fotografer terima kasih luar biasa. Gumilang Entertainment juga terima kasih matur suwun. Ki acara salajengipun menika acara petik citra utawi foto bersama. Untuk sebelumnya petik citra foto keprabon dulu nggih. Foto keprabon dulu. Setelah foto keprabon selesai nanti bisa dilanjutkan gilir gumanti saking keluarga ageng saking Pak Kusmanto ugi keluarga ageng saking Telatan Dirmolo nggih. Mangke saged nderekaken adicara petik citra. Nggih. Saking kanca-kanca musik Pang Yunus saged mempersiapkan diri Kang Iwan, diajeng Lina, diajeng Deva. Nggih saged ambartesaken kajengaken adicara memberi nuansa hiburan. Nggih. Teng mriki adicara petik citra foto keprabon dulu. Setelah itu foto bersama gilir gumanti saking keluarga kekalihipun nggih. Mbok menawi saking keluarga Pak Kusmanto, Kang Haris atau Mak Eli atau Mbak Eli sendiri bisa mengelis siapa saja yang mau ikut foto monggo, atau mungkin dari keluarga Dermolo juga bisa mengelis keluarga dari siapa saja yang ikut foto, dadinya bisa runtut nggih, mboten oyo-oyoan ngoten maksudipun ngoten ya. Oh dari Dermolo dulu juga boleh nggih. Mangke setelah foto keprabon dulu jenengan ten mriku rumiyin mangke saged nderekaken foto keprabon nggih. Gumilang Absa saged nambritaken adicara yang paling apa.